Mas aja dipleroki. Mas aja dibayani. Assalamualaikum ya ahli kubur. Waalaikumsalam ya malaikat. Kok ahli kubur? Ora tegese begitu muni ahli kubur itu terus awake dhewe kabeh bareng-bareng sadar. Nek ngono wong urip ana alam donya kuwi ora suwe mung sedelok besok bakal yo manggon ana ing alam barzah. Apa to sebabe diarani alam barzah? Mergo alam bar pejah. Nggih ora kok mau mati ning nek iso kan sing rondok suwi ngoten. Mulung suwi wae. Nggih ampun. Wes urip sak madyane ning nek iso kan matine sok-sok mben wae. Tak takoni Wangsulana. Nggih. Kuwe pilih mati dhisik dhewe apa keri dhewe? Ayo tetep milih sing keri. Wah, wis. Kowe mati keri dhewe rekoso, Jol. Oh, kok rekoso? Rekoso lah liyane wis ora eneng wong donya ora ana wong mung kari kowe. Ijen ndil-ndil kuwi apa arep ngubur dhewe. Oh, kowe arep jajan ora iso. Arep ning karaoke wis ora ana kafe buka. Ayo. Nek ngoten dhisik dhewe. Ya monggo nek badhe ngrumiyini ndherekaken. Ampun riyen. Aja ding se panjere melu aku sik akeh kok. Nggih. Mati niku ora wedi ning nek iso iku ya urip sing istiqomah nek mati sing husnul khotimah. Amin. Kaya panjenengan iki masyaallah kula nembe mlebu ning daleme mak cange. Heeh. Iki mau Pak Sigit wis tak aturi watu akik. Iki sampean tak kei khusus nggo dagelan iki rondok gedhe. Watu apa? Watu kumbung. Mbledhu gedhe. Kenek nggo mondasi. Mos sitok. Pokoke ora ana liya ngaturke syukur karo Mas Romli. Nggih, Mas Asep luar biasa perjuangannya penuh perih. Pedih itu perlu patut kita contoh. Sesuatu pekerjaan kalau kita tekuni dengan serius, kita yakini, kita geluti dengan serius, profesional, temen akan membuahkan hasil yang positif. Oke. Wau kula pas salaman nggih tenan jebule perjuangan ini mboten palsu. Tangane kasar. Menawa nggo ngamplas sampe masah-masah menawa. Oh iya. Nggih. Abene serak ngoten. Kaya amplas sing nomor 2 ngoten lho. Kasar banget. Nggih. Dan tinggal Ira kono yang membawa nama harum kota Jepara. Tukang mebel dari mana? Dari Jepara. Nggih. Masya Allah mriko tebih Mas. Numpak kapal niku 6 jam, nek motor mabur 3 jam, andinge Ternate walah ngeri. Tenan. Kula nek numpak motor mabur niku tak rondok mbediding. Nate ajeng parkir malah awar bledek ya. Enak ning kapal ngisor wae, awar iwak-iwak akih. Iso roh banyu, roh segara, roh isi masyaallah. Mas Kamto ora melok apa-apa ya tak sebut. Panitia Mas Sukamto Sejo Pranoto. Panitia we walah Mas ngeteri sego pas aku ape munggah. Jadi kowe mlaku simpangan karo sego. Nggih. Segane kok kene iki. Monggo. Iki dingin apa Mas mangan dagelan ralah aku ndiki mangan. Dagelan wis biasa wayah munggah sego teko, wayah medun sego entek. Tak kira apa-apa, wayah medun sego anyep. Sing penting awar sinden-sinden dadi anget. Sindene wah tenan. 2 tahun Mas ora payu nyinden gelungane nggo omah monggo. Ora kok sinden ku 2 tahun tetep pintas terus kok. Oke. Wo virtual terus. Alhamdulillah kula nggih virtual nek ngoten. Yasinan. Nggih ra apa-apa kula 2 tahun wis prei. Alhamdulillah tetep seger waras ra ketang nek angep cangkeme nggo omah coro. Ora anggrepin joget ora oleh keamanan. Angger joget tak bedil. Wah angger agek salin apel apa? Joget tak bedil neh. Kula akhire sudo ora sida Pak, ora sida. Oh jenenge pentas. Ya ning iki muga-muga kendala iki dienggo pelajaran corona memberi pelajaran yang sangat luar biasa. Iya. Perlu berkumpul dengan keluarga, bersabar dan tetap istiqomah menjalani semuanya. Dengan adanya corona kita ora sangres lho disyukuri. Nggih. Pikirane awake terus obah piye carane supaya golek sandang pangan ora lewat jalur seni. Mula kanca-kanca presiden wis duwe sampingan dodolan. Melu seneng. Dodolan apa mawon niku? Lho nggone Bu Yuyun wis kadol kabeh, Cok. Kadol kabeh. Adol omah, adol apa-apa. Adol meja kursi, adol lemari. Wah nek sing nom-nom ngene
goyang ning latar ngene entuk saweran, Mas. Sing tuwek. Sing tuwek lapo. Nyepelekke karo Bu Yuyun. Lah pripun? Alah. Lho. Ya dol sego pecel to. Oh. Wis nyarapi wong-wong ning pasar. Iya lah. Oh, lah Mbak Eni ki bodo-bodo kok ora malah gelem melok golek sampingan malah purik. Purik piye? Nyuwun klambi anyar sing enten manuke teng udel. Manuk sing kuning ngono kae. Nggih. Purik eneng apa Mas? Iku lho Mbak Yumu purik njaluk klambi sing ana manuke. Lah kok ora ana manuke mbuh? Kok manuke tak goleki ra ono kaya manukku dhewe ngono. Manuk ning kurungan maksude. Berarti ini awake dhewe niki intine saka corona wingi belajar untuk selalu sayang dengan keluarga. Ya, toh. Berkumpul tidak boleh metu adoh-adoh. 2 tahun ra payu ning iki wis dadi oleh longgar. Oh iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Penonton kathah Pak Igit. Wah, luar biasa. Sing Tumplek do kangen tontonan Yes, niku. mriki nganti tembus Tempogo. Mriko tembus Bangsri. Walah ndelok kabeh. Wale Pripun? Bang Sri Rono. Lah iku nek sinyale bener lah aku mau rene sinyale ra bener kok Mas. Belok sedikit. Belok sedikit ke kiri lagi. Teko kono sinyale entek mubeng-mubeng ya sopirku tetep ngene nah. Ngopo lah sinyale ngakon ngene ngono. Sinyal ya Allah, sesuk tuku sinyal, Pak. Nggih, dadi sinyale ngene tegare ora bener. Bu Yuyun mau bingung mboten? Mboten bareng bis kok bingung. Oh, kono ora tau di HP Android kok. Lah nggih. Nek duwe mesti jenengan roh rekasane wong kelangan sinyal. Kelangan sinyal kok rekoso. Lho rekoso lho Mas. Wong kaya ndiki ke main ning ndur gunung kayak tujuan Anda di kiri. Ngoten tak plengak kuburan nek. Piye kuwi? Wong yo satelit ya lah aku kok kon rono ki lapo lho. Ya wis disyukuri wong jaman saiki teknologi ki ya genah ya sok ora. Iya. Apa meneh acarane kitanan. Heeh, Dik Bahrul Ilmi. Ndongake napa karo Siti Kitan? Nggih ndongake niku cekak ning wis kabeh. Dadi satriya sing pinunjul tindang tandak tanduke lan sing saleh mawon. Wis rawuh pirang-pirang do mriki madhep mriki mereka muga-muga udan sing medhun sedhiluk mau kaya akeh rezekine sing kagungan kersa. Amin, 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 amin. Nah, iki layang tumibeng pangkon akeh Jol. Oh nggih, napa? Assalamualaikum Mak Dalang nyuwun gending uler kambang. Nggih, minggah pangkur Palaran. Cakepanipun Nimas Ratu Kalinyamat. Wah, cocok. Mergo kene ning nggon Keling. Oh, Menurut sejarah Keling kuwi mbiyen nggon kerajaan Kalingga. Ratu Sima. Sima. Nggih, beliau yang nyekel pemerintahan di era abad 6, Jol. Jadi kita sebagai warga Keling Kabupaten Jepara kudu bangga. Abad 6 di sini dulu menjadi mercusuar Pantura iki mapan ning kene. Ratu Sima membuat prasasti Kalingga dan prasasti tersebut menjadi acuan prasasti undang-undang mapan ono Singosari terus disempurnakene dadi Mojopahit. Dadi kene wah abad 6 Jol kene iki. Berarti dereng enten wong-wong meniki nggih. Urung zaman abad 6 sepi. kene wis rame. Wong Kanjeng Nabi hijrah ke Mekah nyang Madinah iki wis abad 7. Piagam Madinah itu abad 7 dan kene wis iso gawe prasasti di abad 6. Oh, sakderenge Kanjeng Nabi. Sadurunge kene Masya kerajaan Allah, Keling kerajaan besar. Percaya. Dan tokoh-tokoh wanita apa iki kene iki menguasai. Coba to Kabupaten Jepara ana Ratu Sima, Kanjeng Ratu Kalinyamat gitu. Utawa Putri Kencana. Wih. Terusan Ibu Kartini. Kartini. Nah, ini menjadi tolok ukur nek mbah-mbah biyen jas merah jangan lupa sejarah kudu sinau sejarah kang kepungkur biyen Jepara iso dadi mercusuar mergo sing ngasta pucuk pimpinane cewek-cewek gitu. Lah dadi tak bedhek sampeyan Jepara iso dadi mercusuar neh upamane bupatine ya cewek. Ngono kuwi. Dadi ya kuwi mbok menawa mergo wis diweni conto ping 3 tokoh cewek dari sini semua. Cewek-cewek kathah ke mriki. Wah iya. Sesuk angger bupati iki wis rampung, terus bojone Mas Romli kon nyalon bupati. Iya. Kersane pengalaman. Kuwi nyuwun Palaran Pangkur ngono.
Dua nyuwun podang kuning kula aturaken Pak Edi Sutarno. Lah niki sing mene watu akeh aku mau ya paring. Mbak Doko Bacan. Kaping kalih kunjuk Ibu Hajah Nur Ali, Pak Yusuf ugi Pak Kaslan. Pengirim saking Pak Sulin Bumiarjo Wassalam. Waca neh kagem sedaya anggota IKJ Ikatan Keluarga Jawa di Bacan Halmahera Selatan. Oh. Iki kunjuk Mas Adi, Mas Joyo, Mas Sugiono Gangsar, Pak D Ngateman, Pak D Sugianto. Bengi niki sing memantau live streaming Sige Channel dan 8 channel lainnya di YouTube serentak malam ini. Nyuwun lagu Juguk Asmara, Gubuk. Gubuk niku Mak Cange nggih. Wah iki tulisane Mripate biasane Mak Cange mlirike ra pas. aku plus nek maca kok cedhakan ora pati ketok rada kok. Kadoh. Gubuk nggih. Gubuk Asmara. Kok nek juguk malah dadi kirik mungkin ra. Aku nek maca kok cedhakan ora iso Kudu kadohan. Kuaduan. Coba diceklono Dit, mulak ketok. Nah, dene. Oh. Wow, iya Gubuk Asmara caping gunung sesideman podang kuning kutut manggung tertanda Pak Edi Sutarno. Wah, kok ora genep 10 sisan niku dadi mungkin kan pas sak paket. Siji neh. Dalu Pak Sigit kula nuwun gendeng. Oh, gendeng. Iki tulisane gendeng tenan. Oh, kurang bulu. Tambahi bulu. Tek ini. Nulis gendeng niku gendei. Deang gending. Ha. Ora gendeng. Iya. Nyuwun si Momon nyamat lah niki si Momon nyamat. Iya apa ora? Si Momon nyamat iya apa ora? Nggih sing nulis go ning kantor polisi ae Pak iku. Ngeleh-ngeleh lagu ya. Iki koncone si Momon bakar. Si Momon mumun ngono. Sinom nyaman karepe nggih. Caping gunung kali Sriuning Gerajakan Banyuwangi. Wih nggih saking penggemar Pak Sigit durpar kami Pak Sunoto Tulaan Kali Geden. Wih sembah nuwun sembah nuwun. Nggih diurutke saka Uler Kambang sing nembang Bu Yuyun Sumirah. Engko terus Pangkur. Iya. Cakepane Nimas Ratu Kali Nyamat ben diborong Bu Yuyun. Ngrungokke swara indahnya Bu Yuyun. Kangen suarane Bu Yuyun. Sinom ki ora entuk jumeneng utawa ora entuk ngadeg kudu mbek linggih. Nah, iki syarat yo. Cakepanipun Pangkur Nimas Ratu Kali Nyamat niku tesih kemutan nggih, Bu. Tasih nom-nomane jajan Jepara kok Bu Yuyun. Nggih. Nggih, suwargi Pak Sis. Pak Sis biyen bintang tamune Pak Sis kuwi. Mboten bintang tamu nggih anggota. Oh, anggota. Angger sing disindeni Bu Yuyun niku udah mati. Lah wis sepuh kok ya. Pak mantep. Ya wis sepuh kok ya. Oh, mati rasa susahe. Maka Uler Kambang langkung rumiyin dados. Becik apa wang urip neng alam donya tinggal tata lawan bukti utama yen digagas sing dawa urip mung sedya Iki kanca-kanca seniman ya kelangan meneh ana sing sowan ngarsane Gusti. Sapa? Ibu Yatmi, pesinden saking Boyolali. Oh, ngono. Ibuke Mas Arif Sarjono. Oh, ngono. Durung suwe garwane saiki panjenenganipun nyusul. Iya, nyusul kasuwargan jati. Muga-muga panjenenganipun Bu Yatmi
pesinden saking Boyolali rumiyin pesindenipun Mbah Narto Sabdo terus nyindeni Pak Purbo Asmara. Heeh. Mugi-mugi antuk kasuwargan jati yo, Mak. Melu prihatin. Iya. Sing baku Mas Arif Sarjono sak keluarga tabah. Iya. Monggo dipun lanjut, Bu. Yang
Suarane tesih elok Mak Cange. Elok luar biasa. Iya. Sinden iki ngantek sepuh iki pokoke payu terus. Oh. Beda kali penyanyi dangdut dan lain-lain. Alhamdulillah. Penyanyi dangdut iki umur 29-30 wis ketuan. Mergo sing las-lasan taun isih akeh. Akeh. Nah, mulai pesinden ini sebenarnya profesi langka. Seharusnya PKPK itu belajar nyinden. Oh iya no. Leres. Tenan. Sinden ini umur nganti 150 isih payu. Nggih ora. Ruwatan barang iki butuhe sinden. Sinden ki iso ngentut tok ngoten mawon isih dijob kok. Nggih. Sinden luar biasa. Niki pamundhutan saka Mas Irwan mau dipinangkani, Jol. Oh nggih, manut. Iki dipantau saka Makassar. Iya, keluarga besar kene Yunan. Iya, Mas Irwan Riyadi niku ngastana Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Jakarta iki lagi tugas ana Makassar. Nyun lagu Sri Huning Mustika Tuban karya Mbah Sukron Sumonto. Katur Mbah Guru Sukono lan salam sehat kagem sedaya keluarga Jepara lan Kang Ali. Matur nuwun mboten saged sowan amargi nembe dinas wonten Makassar. Iki request sing nembang Mbak Eni. Upama Mas Irwan Rene, jane mrene pas me wayangane Gardeng iki ono arisan keluarga pas hari raya. Dadi undure pas hari raya. Iya. Iya dinas. Nek rene yo bisa nayub tenan iki Bang. Lebih tugas. Mbak Eni sing jarene bekas bojomu kuwi kon Bang. Isih serasi apa ora? Sek petuk. Sek petuk. Iya. Mau ngetoprak nangis tenan sakeh opo tak untel-untel. Ning yo jenenge sedulur kok. Monggo Angger pas ketoprakan kan Mbak anu apa jenenge? Garwane Mas kan Mbak Wayu Ningsih nonton ning kono madhep rene. Angger Mbak Eni ngomong Wayu Ningsih, oh nyawang kono ternyang. Aku nyang Mbak Eni ternyang. Kok ora padha ngoten ya. Kok ora padha. Ya wis kono. Ayo monggo Sebenarnya Mbak Di Eni Sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah awasana Selamat malam Mbak Eni, wilujeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Pripun? Ibu. Sehat, Mbak? sehat. Nggih, alhamdulillah. Tadi sehat. Oh iya. Menika sowan wonten dalipun Mas Romli. Nggih. Netakaken Mas Bahrul Ilmi. Ya. Muga-muga putrane duwe ilmu sing barokah manfaat kanggo keluarga. Amin. Mergo ilmu iki kan Ilmu. serumput dengan ilmu alam ngono iki. Nyuwun kala wau Sri Huning Mbak Eni. Sri Huning. Mas Nggih. Irwan nggih. Nggih. Yang ngersake. Nggih, wah jan. Sri Huninge Mbak Eni wirat moyone jolang. Tapi serius ketok pasangan sing kaya melas tenan kok. Tur terpaksa. Pasangan Ora terpaksa. ketok le serasi nek sampean karo Mbak Eni iki. Serasine bab napa nika? Ya intine merongos entuk cendik ngono nek Mas apa ya. Serasi ya. Ki anane yo iki. Paket komplit ya Mas Paket ya. komplit. Tapi merongos-merongos kudu disyukuri ya, Jolan. Lho, Ora nggih. kabeh menungso diparingi kanugrahan merongos. Nggih, niki arang sing merongos mun apentek niki. Kok apentek. Maksudnya saiki wis ora ana wong elek, wis wonge apik-apik. Susune wis kerdusan. Kok kerdusan? Lah bocah saiki susune niku paling mboten kan teng kerdus. Lah nek jamanku susu yo ning kotang iku apek gelem ora ya wis ngono ae.
Jane piye to kok iso dadi mrongos iki mergo apa? Lah kan biyen iki nek jaman saiki susu langsung set ana isine tenan. Iya. Lah biyen kan bayi biyen ora patek duwe sing dikek iki mung karet disesepi dhewe dadi untune jablas melok. Ngono terus susune tukule untu dadi sesuai ku mau. Oh iya. Wong Dadi biyen paringi empongan ngono kae. empong ora ana apa-apane iki lho. Kongkon ngetut. Cah biyen kok ya goblok menono. Kok ora dilepeh lho. Ngantek peyok ya disuwerot lho. Gepeng kok peyok. Gepek. Ngene ku anggere nangis nger makane bar isai sabar ngombahe cek kemringet ya plek ngono lah. Plek karo ra nyawang e. Biyen makku ora mentolo ngemiki aku kei selang. Ya ora wong ancen iki gaweane ngene iki. Mrongos malah genah. Coba Mbak bawone Asmara Ndana, Mbak. Sriuning. Wis enenge ya jolang pokoke dianggep kuwi Wiratmaya. Gelem ya Wiratmaya, ora gelem ya Wiratmaya. Ana niki nggih. Gelem Sriuning ya gelem ora gelem mosok. Ya Sri Mbok. Sriuninge kaya tewel ora Ora masalah. mongko ya ora sing golek sing wayu karo sing bagus. Ora sing ayu-ayu ragate larang elak sing ngene iki kok. Godhog nemi teko ya. Tenan ngluyur ora njaluk ngarik-marik kaya remason mbek dhuwit diglegekne wis bahagia. Kok kon kerokan. Lah sing ayu-ayu rak Mas sepatu, Mas dompet nek ini ora kerokan tok. Sepatu ya. Rok ya. Ngoten seneng neriman kok. Nanonane. Putri kang Listieng warni Putrine Sulistyeng Warni iki tegese ayu. Ngono. Sri Huning Emas Tika Tuban. Ya jal upama kowe dadi bojone Mbak Eni tenan ndahne ya. Wah, kula tetep bersyukur. Horek ceritane. Tapi ketake kok kaya Aku mau nyawang kok. lho kene. Kudu muntah aku. Lho aja disawang raine sing dienggo ya gak rayu ya gulu mengisor. Buntel kresek selesai. Wong Nek mateng piye engko? lho iki carane wong kok rai tutupi. Turu nganggo helm nek perlu kayak kresek taleni. Tapi kowe ndek bojo jolang bejo lho Mbak Eni. Bejone nggih napa lho? Lho upama sampean buah jagong. Muni dijak ning nggon buah mlebu nggon terop ya saru. Kon ning jaba kon jaga sepeda motor. Sampean sing mlebu buah, sampean sing dahar soto. Jolang kon ning jaba kon parkir jaga sepeda motor sampean malah aman sepeda motor. Jadi gak usah dijak buang ya. Ora usah kon ning jaba tok. Kon jaga motor Ndak ae. isin nek bojomu ganteng terus awakmu buah wong loro motormu ilang. Nek di bojo aku mlebu wong siji aku kan elek. Isini-sini nunggoni motor malah motormu aman. Iya, keuntungane kuwi. Tujune kok. Iya. Lah, sepi tanggapan melok karonan Mas sapa iki Asep. Ora lah tuku pasah, klethaki tugel dhewe. Ora kangelan modal. Di bojo merongos kok mau sinden rapat ya pinter milih. Golek sing merongos-merongos niki nggo guwaan larahan ya kenek. Ya syukur. Tak go mulai entuk ora ya? Meh mau gua apa? Kanggo ngeruk letong. Untune kok sekop kok. Ojo dielek-elek. Apapun yang terjadi malam ini adalah pasangan sampean. Harus mesra, digandeng tangane. Maafkan aku ya, Ak ya. Langkung mesti mbok kon bayar. Masa belum demek bayar? Demek sithik kok bayar. Eni iki saiki apa-apa duit kok. Masa Tenan. Lah wingi ron ngomahe ra lapo-lapo jam 1 bengi WA. Rene lo bubuk bareng ra lapo-lapo niku. Bubuk bareng tiwas kula melucut udan-udan, tak kira ya bubuk bareng rak sak kamar to. Iya. Kula kon ning emper dhek ning jero omah. Pentingan bareng. Lah tapi kan bayar 500 ora lapo-lapo. Omahe Mbak ini kan aman, mok jogo. Aman apane? Lah ngeri.
Wong tiwas kula nuwun Mbak Eni. Mbak Eni kula nuwun sandal tak coplok mung ketoke lawange tutupan keramikan. Ki sing dikeramik jebule ming isor lawang tok. Rono isih lemah kabeh. Tesih lemah kabeh. Merah-merahno aku lho, Mas. Lah iya ku kenyataan sabar. Iku ancen sementara ngisor lawang ya. Isor lawang entuk keramik teluwe entuk sisa saka masjid. Mesti. Ya Ayo Mbak, Allah. digandeng mesra karo ditembangi, Mbak. Nane nane. Putra Kanjeng Sira Alah, serasi. lawe. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Niki ajeng buak kirik, Mas. Maaf lho. Sing mesra lho Mbak kok kaya ngono kirik. Lah napa? Mbok batang lho piye. Lah iya batang kirik. Yo larang batange, batang iso dirica-rica. Aja muni mbak kire. Ya apa? Ape nyabrangno wong wuta ngono karo arep buak ngono. Wong aku gandeng sampean iki ya wong wis do ngira kok kaya ape ndandakno magicom. Sampai nek goncenge sepeda motor Mbak ini tanggamu dolok apa dik kanan iki? Sing nika. Heeh. Nika kula sane kuapok isin aku. Lah kok iso-isin mau goncenge sinden kok isin? Bangga lho kudu. Bangga apane malah misin-isin apa. Lho julang dagelan kondang, lho ditakoki wong ajeng nyelepke Mas. Ngene. Sinden dikira gabah. Menawa darani Gak sak. gabah nang sak ngono ya. Iya. Tangga-tanggaku ki sinden lho. Kok kaya tewel. Tewel lah sayang aku bangga tewel lah nganget-nganget nek garinge didilati yo enak. Iki apik lho. Elek padha eleke dong elek-elek. Aku tewel ngebruki raimu. Ra apa-apa aku seneng betonmu. Alah. Cuma ngono kuwi to, Mas. Dipersani wong akeh lho. Cuma. Ah, alah keri lho, Mas. Ah, keri. Cuma ngono kuwi to. Ah. Aja ngono. Apa iki? Ning kene keamanan akeh aku mbok petenah. Kok petnah? Lah ora demek. Ora mbok demek. Ora to? demek kok ngenang ngene. Iki mau gak mbok demek. Ora. Demok. Oh. Dieling-eling sing didemok langsung. Langsung dikenekke. Wik. Aja diwik. Kuwi ora demok kuwi ndudul. Bacot. Wik. Bacotke nembang aja nggugu netizen. Bacotke, Mbak. Wong elek mbek elek ki seneng suwe-suwe apik kok. Lho, demok neh to. Iya. Tak prangkung Serasi. Kang Mas cengkal pikang. Kang Mas apa? Cengkal pikang. Hei, Napa? Kok cengkal pikang. ngene kok cengkal pikang. Lah apa? Kuwi cengkal lawang. Oh, lah kuwi maksudku. Nek kowe iki rasa dicengkali wis mbah iki. Ketoprak cengkal pikang iki lakone apa? Apa kalau sing anu nang gone iku lho, apa? Iku Dapu awang. Apa iku kalau? jenenge layang seto, layang kumitir menak jinggo kok ana cengkal pikang barang iki ngopo? Salah ya. Ngene kok ape melok ketoprak. Ih, ki nek pinter iki iso dibon karo yoga laras campur sari mau wis ngrasani. Oh, Mas juga mirsani ta, Bu? Nggih, Sesuk sesuk rombongan. sesuk ape digenti jenenge campur sarine. Apa? Yoga laras digenti campur sari mumet ndase jarene. Arang-arang payu. Lah niate mbiyen gur nggo hiburan, ora nggo kerja. Iya. Apane ra ana tanggapan ya tangisan lho. Hiburan. Matur suwun nggih, Mas. Iya. Pun diparingi gelang Alah wis gampang. minangka tandha tresnamu tak tampa kanthi ikhlas. Ora trimo gelang kok tak gekke omah. Omah apa? Wong omahmu dhewe. Ya ngono arep gawe omah Mbak Eni. Lho wong bot-bote wong seneng kok.
Nek omahe sinden-sinden ki pinggir dalan wis umum, omahe ini mone sorgreng tak leh pinggir dalan ki padha karo gak mundak. Jangan ampun nyepelekke Mas Jolang lho. Lah kok iso? Sok niki Heeh. daleme Mas Jolang Piye? wis luar biasa. Luar biasane nggo napa? Aja kandak. Sokone 18 lho. Nek trimo alah. Daleme niki warga teng mriki niku paling mentok niku 8 pira ngoten sokone 10 nggih. Jogone Jolang sokone? 18. Heeh to, Jol? Nggih. Edian jos. Pripun gak jas pripun. Temonjo lendagel niku. Kayu jati wis sokone. Mboten perkara kayu jati niki. Lah apa? Niki mari sini wong. Lah tapi 18 tenan lho. 18 ki perkarane ora perkara omahe apik. Ndoyong iki wae cagaki, ndoyong nang cagaki. Ndoyong mengarep dicagaki. Wo, perkara ndoyong. Pokoke cagak pring. Kakan cagak. Wes delok meneh omahmu sujud kuwi. Lho, empun. Ambruk pengarep kuwi sujud. Lho wis tak temong bokong sithik ngene, Bro. Eling Omah kok sujud. Lah ambruk pengarep. Iya, keeni ora sakandak-ndake wong. Sing penting dirimu sesuk tak gekke omah. Nek pinggir dalan wae lumrah. Nek pinggiratan omah lumrah. Lah piye? Sementara sesuk awakmu tak gekno omah ning tengah ratan. Dhuwur. Tabrak motor. Ya dikek sikil dhuwur to. Mangger ana motor kan iso mbok delok ini. Kedhe omah maning tertek ya. Oh alah. Oh, Omah rencana iso kere. tretek kae kok iso macem-macem. Terus ke Mbak Eni. Tren. Bebelo wirat maya Delok guyumu kok ape seneng aku tenan. sajam. Aku ki iso maca lho. Maca piye? Aku percaya karo Jolang percaya iso lho kowe. Piye lho kau iso seneng lho iki tak pureh apam lho. Lho Joget. pureh apam. Lah ki kiwanmu cara ora tak dandani saya gedhek. Kowe kamar mandimu eling tara. Iya eling. Ngisore nritip bathok rayap Mas bolong separuh ngene. Saiki dadi tembok. Wah, apik. Delok kedhepe ya wis seneng aku tenan iki. Tapi nek delok guyune kok ketoke Iya. seneng dhuwitku tok. Lan iku bener. Lah, iso to. Heeh. Men digawe. Kula pun pesen snack. Snack apa? Snack jare awakmu pengen gawe. Iya. Wis tak pesen ke sak Kok kerdus. pesen to? Sak kerdus. Kok mau sakardus? Lah sak kerdus tapi gede kok isine pirang-pirang macem. Nanonane. Tan wurung sriuning gugur Nane. mongko mustikane Sruning karya Mbah Sukron Swanda ditayubke. Ya, tayub ditata karep ben guyub. Oh iya. Nek tayub cara Jepara ketoke pengendangku urung pati paham no. Oh, ben cara Bluro Rembang wae ra apa-apa. Oh iya. Para gak ape padha. Heeh, beda kanene. Jem-jemane. Oh, Jol, tulung benake irunge Janaka kuwi, Jol. Wah, irunge Janaka. Janaka iki sing ndi nih? Kae irunge sing nekuk kae lho. Irung enak kok kuwi lho. Sila. Gurine lila, gurine lila. Sila. Wah, Walah sesuk bideng sesuk Janaka ne. Sawah. Irunge nekuk, lah irungmu kok ambles. Buka saka Bonang ya, Cak. Buka saka Bonang. Heeh. Ayo, Mas Sigit, Bu Bonang, semangat Mas, cemungut, kamu cemungut. Walaupun tidak ada bintang di langit yang berjaya, kamu harus tetap cemungut. Ayo, Sri Huning dados.
ganggu. Sri Huning. Matur nuwun Mbak Eni, wis luar mamundutan saka Mas Irwan sing dipantau saka Makassar. Sembah nuwun bengi iki kanca-kanca CFC utawa Cakraningrat Fans Club ya padha nglumpuk. Pak Mintono sak kanca CFC Korban Jepara. Narto. Nggih, niku dipantau kanca-kanca ana YouTube CFC. Terima kasih kanca-kanca moderator ngono Mas Agung, Mbak Ila, Mbak Ira, Mbak Dino, terus Mbak Nui, Pak Kasmani, sembah nuwun. Nggih. Niku Mas Eko Sale barang ya memantau, uga dipantau lewat YouTube iki ono Mas Markonyik barang ya nonton iki mau salam nggo dulur-dulur keling Jepara. Sembah nuwun Mas Asror. Ayo ya teka. Iki Pak Narto Patih dan tim pepadi Jepara ya padha rawuh. Engko nyuwun podang kuning. Oh, ngono. Heeh. Mengke ya ben munggah karo Pak Nur Ali. Iya, heeh. Ya, mengko ya. Heeh. Pak Yofi barang ya nyimak salam kagem Bu Eni, Om Julang. Ugi sederek-derek CFC. Iya. Pak Yoyok Bitingan barang ya do nonton koma akeh. Iki sing nonton saka Sigit channel tok mung 1.500. Kok Gatot mbuh pira? Wah akeh tenan iki. 10.000 lebih malam hari ini yang menyaksikan live streaming dari 8 channel. Iya, Oh, Bumi Harjo. Nggih, sukses. Maca layang pirang-pirang iki. Watah nih.
Oh nggih, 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 nggih. Coba di bacotke. Nggih. Saking Pak Edi Sutarno. Wah iki. Iki sing ngajak Mas Romli nyang Pulau Bacan. Iya, heeh. Nyuwun lagon. Dipinangkane. Iya. Nyuwun caping Gunung Sesideman. Gubuk Asmara Podang Kuning. Ya, siji-siji ana ben urut ben rata. Iya. Sing nembang sapa? Coba sing nembang Mbak Sulis Eva Fitria. Iya. Iki ya saka Blitar. Blitar sisih selatan. Cedhak Segara Kidul, Blitar. Oh, Kombakung. Mbako Wih. dipantau bapake ibuke sak kong omah iki. Ngono Mbak Sulus. Coba anakku nek nyinden ngantukan apa ora saiki? Ngono kuwi. Nek ngantuke ajek nih. Arep krugong ra nembang malah sliut. Heeh, penggemar Sulis lover. Iya. Nyimak. Nggih, Sinden monggo. Blitar ngate kowe. Blitar kutha cilik kang kawentar. Eti-eti Gunung Jawa sing Ngayoti zaman Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyati nyimpen awase sang apa ojo pait aning candi penataran nyimpen layone Bung Karno proklamasi presiden tan semisal dalu Mbak Sulis. sugeng dalu Mbak Limbo kalian Mbak Cange Iya, Mbak Sulis. nggih Menika sowan wonten Bumi Harjo. Dadi Jepara Jepara, Nggih. Kecamatan Keling Bumi Harjo. Harjo iki tegese Kerta Tata Turah Harjo, ayem tentrem. Amin. Bumine gemah ripah lo jinawi. amin Tinandur mesti tukul kanthi subur. Amin. nggih amin Ya gara-gara corona wijol Mbak Sulis berkembang, dia sekarang menjadi petani tebu. Iya, betul. Keren. karena di sana adanya cuman alas jadi ya ditanduri tebu aja Ya enggak masalah, yang penting kita menanam Nggih. pohon, menanam kebaikan. Ya, kan? Iya. Aku sesuk ape melok dadi menanam tebu ijo. Tebu ijo didol gelasan malah larang. Itu ngunduhe panene ngrembange kapan pirang tahun nih, Mbak? ya Berapa 4 bulan lagi 4 lah. bulan lagi, alhamdulillah. 1 tahun. Semoga saja. Satu Ya enggak tahun. ada toh. 8 sasi. Nggih. Wah, panen. Amin. Heeh. Sesuk Mbak teru. Sulis panen tebu, Yosi panen apokat. Alpukat. Mbak Ima panen perkara. Ampun toh, Mbak Iman niku nggih petani kelengkeng. Oh, Kok iso petani kelengkeng? Nggih. kelengkengan. Saestu niku ten kebone wingking kalih ngajeng niku ditanemi kelengkeng. Kuwi mok rong wit renggo metetan. Rong wit tak penan. Rong wit to? Petani rong wit guri ki malah saiki pupuse do tugel. Pangan uler. Iku tere dienggo hiasan ora Yo petani. sing penting kan yo petani to. Nggih. Heeh. Pripun iki, Mbak Limbo? Sesideman menika Oh, pamunggitan nggih. sing Pak Edi Sutarno. Nggih. Nggih. Iya. Heeh. Ya karya Mbah Sukron. Nggih, dipinangkani. Pengirim saking menika kala Pak Edi ugi saking Bapak Sulin. Oh iya, sembah nuwun. Dandang gula Mbak Sulis. Nggih. Ya, nggih. Sing mirsani saka dalem akeh ana Mas Sulistiono Tio Bluro, Pak Ngadinu Pondok Ungu, Jakarta memantau. Pesiar CFC Jambe Kali Tidu komplit ngadep layar besar. Oh iya. Pak Trismianto CFC Pati. Oh iya. Nyuwun podang kuning dipinangen kok. Kene sinyal angel kok ini. Heeh. Jemblok community nika nggih tesih setya. CFC Semarang Pak Katno Dwiantoko. Iya. Nggih mengki Mbak Yosi sing nembang. Oh, ngono. Tanggal 21 ulang tahun Cakraning Rat Fans Club. Dalang kok diwenehi sego iki terus Loh, piye? kersane kuat Pak mengke nek anu maem.
dalang iki nalika mayang iki nglakoni tapa brata. Oh, mboten angsal maem. Tapa brata niku maksudnya ora entuk ngopo-ngopo. Prihatin konsentrasi mung entuk ngombe ning ora entuk mangan. Oh. Apa meneh di live streaming upama dalang kok terus nyangga piring. Lho, ning kamera saru. Saru. Danange ngawur penyimping kok dalang kok diketuki ngene. Oh, Mas Danang. Dalang kok dituki ngene. Apa tumon dalang kok terus nyendok, ndok terus ana sambele sithik. Ngene iki disangokne saru. Saru. Apa meneh kok dalang terus mangan ngene ya saru. Lah. Saru ning enak. Tak titeni sing saru-saru mesti enak. Napa nggih, Pak? Contohnya napa Pak niku, Pak? Ya contohnya mangan. Oh. Mangan ning arep streaming ini Mangan saru. saru iki lho. Iku enak. Iku terae kok saru ngono ora. Kleson. Keluwen. Ora. Kleson. Mun diteruske. Wong sing diarep-arep sambel Diteruske le mangan. Nggih kersane rada lemu sithik, Pak. Aku lemu kok kowe pangling. Nggih mboten to. Diteni sesasine aku lemu ra Indonesia. Sak Pak Bak. Amin. Terus wiwitane henderek sang bekik. dipantau saka Pulau Bacan. Sok nek pengen duwe apa kuwi kalung Apa? dari Moto Bacan bisa Nggih. menghubungi sayangku tak matur Pak Edi. Oh nggih. Sinden saya Niku sulis. saestu diparingi to? Iya. Nggih. Nanti kalau sudah sampai sana kan Siap. Berarti kudu kabeh. kabeh nanti untuk seragam sinden-sinden nanti Nggih. ning gobros ning tengah ngene iki ya. Watu sing kuwedi kae. Kayak semen ben ra coplok-coplok. Julang ya tak pesenke watu kuwi mon Lis. Nggih, watu bacan Dalane niku. sinden kok cilik-cilik Julang Nggih. takon Pak Julang damelke watu sing eten tulisane. Matur nuwun lho, matur nuwun ben ketara, maksudnya ben ketara, matur suwun. Julang tulisane ngono kuwi. Niku Sing bat- isor. Batu nisan nih. Oh, Sembrono. berarti kok terus ditulisi lahir wafat ngono. Kok Ora. aku ora wedi kok wong sing mati iki wis wayahe. Muni ora wedi kok karo mingkup ra. Aku tewenan sinden wayu ae jek akeh. Eman-eman kan cara mati nggo eman. Piye to ki? Rasa iri, Bro. Raiku elek tapi nasibnya rondo apik. Sing mesra. Coba Mbak Sulis nembang karo dipangku Jol, dipangku Jol. Wah. Men kaya Gatut Kaca Gandrung, Gatut Kaca karo Pergiwa. Kula mengke gatelen sanoe. Ora. Ora. Padahal awake Julang kebak tinggi kok kuwi. Masam terus kaya Kaya kursi dong bioskop iki. Sing apik ah lungguhe. aku sungkan dirasani iki lho sing sebelah kiwa panggung. Piye lek ngrasane? Raya ajur las ya lah. Piye carane? Tanjake sing bener. Nah. Priya bagus Jane Julang. olah budaya. Piye Jol rasane Jol? Walah rasane kula niku wis kaya kepengin urip terus gemeter campur wah. Sing ning omah apik iki. Masane aku sing gawe urip piye? Maksud ki Lho, Sulis ki iso gawe urip bareng rong masamu. tenan. Awakmu iso gawe urip. Pas tak pangku mau urip. Atiku dadi urip. Bojoku cara ngene tewenan tak pengen kanginan tak deleh kulkas. Lho. Ya dadi es no. Ora apa-apa engko tak kleti dhewe. Sawan menyang kutha gedhe. Bocahe suarane apik, Nggih, rupane ayu. nggih. Nek nyandang besos, aku seneng. Aku Mbak Sulis duet jumeneng rasane kaya padang ngono.
Barang aku mau mbak ini walah lelimengan rasanya. Loh, kok lelimengan? Weteng ngono. Barang jenengan kok tok beyur ngono. Mbak Eni lho Latono. Santai kok tak imbe 20 ya. Kakean Ndak pinten? 7,5. Ampun sakno. Tahu tak imbu 20 disusuki 2,5 kok. Oh, kok yo sempate nyusuki ngono aku lho. 7,5 ya. Elis. Bendera terus kayong-yon selendang kuning kang saking wukir swara kurang premono ning wasesa ngrom Uga dirawuhi Mas Yono saking Kudrim Jepara. Heeh, kuwi nyun caping gunung nggih. Nano. nano Aku mung nada, aja nerokke aku. nyapa Angungkrum Iku ngono. mau kode kunci lagu nadane ngono. kok kunci lagu Sing bener ki angungrum ngono lho. Aku pek bojoan. Lah. Sapa roh nek lali lak gelem. Anggung remarang bendara Diasu. Tiasu Lestyo pijer ngincangake alis terus no sesideman luweh becik patenono timbang pepisahan nanging yang soleh
ono kutha gedhe kowe tak tukoke omah saisine kowe apa-apa wae nadyan sedhidhek mesti tak ikutke Matur sami-sami. Menika nggih dipun pantau Pak Yoga Mandira. Menika sesipun komunitas pelestari seni budaya Nusantara dipun pantau saking Joglo Jakarta Barat. Nggih. Sembah nuwun Bapak, sembah nuwun. Wah, nggih. Nggih. Matur suwun. Go dipantau ketuane CFC sing meh ulang tahun Jol. Oh, teng pundi? Tanggal 21 ora kowe? Waduh, mun kebek niku selingkuh. Yo gur takon ora ngajak aku mergo iki ora. Nggih kula nggih mangsuli mungkin gek malah pripun. Iya. Nggih. Ulang tahun alung suro niku lho berarti penak. Oh iya. Ulang tahunnya Mei kok. Nggih. Mas Todi CFC Singgahan nggih nderek memantau sembah nuwun. Coba goleke iki. Wah iki sing sigrak. Yo permintaan saka tuan rumah kudu dipinangkani iki. Napa niku? Ugi kunjuk Mas Sukamtojo Pranoto. Gerajakan Banyuwangi sing nembang Mbak Yosi. Wah. Ngono. Iki. Wah. Iki syarat wajib. Oh iya, Lagune Banyuwangen. Iya, pamundutan. Pamundutan yo kudu dipinangkani no. Nggih, nek sing ngehit-ngehit ngeten iki Mbak Yosi, Mbak Lunek Bu Eni mengke walah kaya gangsing malah. Mubeng. Dah, sing pundi? Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi kinclong-kinclong sekiarane kaya kaca kinclong-kinclong sekiarane kaya kaca lanang wadon bepiarengan Dalu. Lajeng dalu pucange Mbak Ling Mbok Sugeng dalu. Sinden kok ora halus mau telu halus-halus kabeh iki, Pak. Lha iki wis paling halus. Sinden tak warok. Kok iso warok lho? Warok lek gedhi lek cilik. Cilik wari. Cilik ya wirok. Sugeng dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu Mas Lah, Bang. Lah ngoten. ya wis halus to sak ngono kuwi sakjane. Nggih wis halus Lah iya, kabaripun. saya alhamdulillah. Pripun panjenengan? Saya toh tasih sehat toh? Masih sehat walafiat, otaknya masih berfungsi, badannya masih berfungsi juga, tidak ada yang cacat. Kok piye? Gentenan. Oh gentenan ya wis. Lah upama kowe dadi bojone Yosi mesti seneng kowe. Wah. Oh seneng no kena seneng oleh bojo aku ndak kaya oleh midodari sampean ya ra. Aku apa-apa iso lho. Ora usah dingone aku urip dhewe ya iso. Wah, mandiri. Ayo Jadi. penak mandiri. Lah Kuwi iki. sendiri. Omongane kok ambek koran malah kerep awakmu. Karo koran kerep Yosi. Omongan ki alon-alon. Ya Awakmu wis saiki tak alon-alon lek ku omong piye. Lah kowe nek pengen ngerti ibuke Citraksi iki ya Yosi kuwi. Ya ampun masa aku ibuke Citraksi. Jare Petari Turgon ingi. ora dadi Mulah bojone Yosi. Ora lah dadi bojone Yosi malah umurku ndek. Lho, kok ndek piye ta, Jo? Lah kene ngene sing lanang jal umpama gandengan mbok ya Allah kaya nyuntikno mbae. Malah aku Yosi digodho-godho wong aku terus setruk kejet-kejet mati. Lepan jan ya tak ajab patimu. Ayo. Jare warisanmu agi. Ya bener tapi ya salung ini ki genah. Ora Lah malah lek karo kuwi. Ngapa? Lek karo aku kira-kira ya sekitar sesasi lah kowe bertahan hidup. Lah lek karo kuwi ya sedina matek kowe. Masa? Lah ya ampun. Kok malah nemen Kok iso? Lo diendrem karo Mbak Eni.
Di bojo aku iki diwet-wet, kepothok ra ndek dhuwit ora usum tanggapan kayak ngarep masjid entuk santunan lho. Kok Lho iso? kok iso oleh santunan Ah iki? delok raine ngene kan lho, wong mesti saki ana bocah kok kaya neraka jahanam. Mesti kei santunan. Lah di bojo ganteng ya ape kon ning pasar barang ora entuk dhuwit. Nah aku kan mbok kalungi karet deng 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 entuk dhuwit. Oh iya. Enteni pojokan setor kon mubeng meneh. Multifungsi lho ya jane. Iya, mulane aku mbak bojo ah. Nek menawa sing lali. Gerajakan Banyuwangi Mbak Yosi. Nggih. Gerajakan. Menika nggih pamundutan saking Pak Sanoto Tulaan Kali Geden. Menika. Nggih. Langsung niki. Nggih dibawani no Oh, menika. bawa. Nggih. Oke, bawane sing pundi? Manut sampean. Mumpung dipantau saka Wonogiri. Mas Haji. Tenan, tenan. Salam dari PSG, Pasukan Streaming Jawa. Untuk Pak Tri, Ketua PSG. Ya. Oke, sugeng dalu. Mambiat mayon heman Mumbul Sol. Tenan ya si cara Jepara umpama kayu jati no kayu sing parketan tanpa soco. kok iso tanpa soto? Tanpa soco Ora ning walus. matane lho berarti. Ora ana matane alias kualitas paling larang. Soco tok. Di soto. Lho, aja kaya ngono lho. Ate. Tapi kaya ngono kita iso goyang sampai bawah ngono. Wah iki mbok graji tipis-tipis yo doreng. Iya toh. Kok iso doreng iki lho. Ora doreng, lorek. Tapi nek dienggo lawang jos. Tenan, aku cengkale lawange. Pas. Sayang Suwarane gandeng belah biangan nyrambiai Nuswantara Yosi Bowo sing ngiringi kanca-kanca cakaran ningrat rebabe Mas Ragil Muni. Gambange Mbah Muni. No Muni. Sulinge Pak Itok Muni. Bareng ana brengose ya jane kudu guyuyan Pak Itok. Apik tenan. warnane Yosi neh kok digameli ora diapa-apane pantes kok nek Yosi. Tenan. Tenan iki. Pianyu wangi Kulon kenong wetan segara Lan kidul alas angker Bareng alas angkerno terus sini-sini tuk melirik ning jolang. Barane aku Kenapa? dah. Lah buyun malah maca kulhu. Kok kaya ngerti demit. Treh raimu ya demit Mas. Alas angker buyun roh aku terus karo kula banget. Allah somat. Ya Allah, ya Allah. Lah wis pokoke aku bagian sing demit-demit lah. Ora apa-apa ya Mas. Genah demit iki ndelok wong adus ora konangan kok. Kok ancamanmu gur panggah wong adus. Lah wong demit iki ya sak karepe ta. Nek wong tak mikir konangan nek demit kan los.